Mbak Retno. Oi. Mbak, Bu, Mbak Retno enten. Oh, arep melu tilik napa mboten? Ha nggih. Pripun? Rodok minus e, Bu. Pripun? Nggih. Niki ki jare ajeng tilikan kula tak numpak motor iki bae. Nah, ketemu standare, Bu. Ha nggih. Oh, pripun? Oh, kula ngagem Azrina mawon sing cepet ringkes ngoten. Mbak Retno ten pundi? Oh. Oh, sik tak bere nek ngoten. Lagi mawon po, Bu? Oh, nggih. Halo? Urung nyambung. Halo, Mbak Retno. Aku wis ngenteni ning Maluk, ning omah sampean. Lho lah zo, nganggo Azrina aku arep pamer. Weh. Zo. Yo. Sanjange saking nggone Bu Bambang. Tak nggone Bu Bambang mawon. Napa, Bu? Oh, sing iki to? Nggih Azrina, piyayi sing anyar. Sing merone iki nanti tengahe koyo polos-polos enten polose coklat, terus yo enten gradasine ngoten lho, Bu. Ngenten niki. Keren apa mboten? Lek nganggo nggih gampang, nganggo kacamata mboten leyot ngoten. Lek nganggo kepenak, Bu. Nggih. Lah kok kacamatane bingung, Bu, nganti lur. Nggih. Oh, nek kula nganggo kacamata ra mleyot, ireng mawon nggih, Bu. Keren ra? Ah nggih. Nggih. Oh, bingung kacamata kula sangu-sangu ya, Bu. Nek duit rasa sangu. Lek nganggo gampang. Ngenten iki. Nah, Mang cobi bahane. Oh, beda to mboten kresek-kresek wonten. Kresek tapi nganggo berirama duit ngoten lho. Nggih niki. Ngarepe 3 layer, mburine nggih sami. Nek PT kepengen tegak paripurna rada maju ngajeng ngenten niki. Nggih, nek kula tetep tak jarum pentul. Mengke kula paringi bros nek njenengan kersa. Oh, nggih. Gampang mengke. Nggih pun. Tak dhisik-sik nggih. Wah, nek enten bel. Sik sekedhap. Nggih pun, Bu. Pripun? Nggih, halo. Niki ajeng OTW ten mriku. Nggih. Nggih.